Kenapa berita lokal selalu membicarakan hal bodoh? Wah, bulu sawan. Kayak angkat balik tambangan kayak. Jangan wis siap. Pokoknya laris kayak. Beli wis ini tok lah. Resik. Aja lali nganggo masker. Bang parkir ya Mas? Oh, parkir. Ramai porok ya sih. Sepi ki, Mas. Tapi kayaknya ana bang mari blok Mas. Ono tapi ora akeh rame kaya biasane iki. Sulit banget yang kayaknya orang ini Mas. Jan, kangen banget Rasane dino ora rene. Kira seminggu mbok yang terakhir minggu wingi kok. Oh, ya semingguan berarti. Mingguan lumayan rame. Heeh. Ya wis jagung Oh, biasa iya, temen. iya. Hati-hati ge nungguane rada pusat. Oh, ya mre ya. Iki ngene iki Mas. Heeh, prewe. Jene nyong ini kan biasanya kur dolan. Lagi ya sinambi rada usaha lah. Usaha apa ki? Kowe belum tuh kondom ora Mas? Hah? Kondom? Iya, tenang beda kondom beda karo liyane lho Mas. Lah wong aku wira duwe pacar kon tuku kondom. Duh, jenengan sih kepriwe? Iki kondom temen kondom super. Tapi wong aku ora duwe pacar kondom ki ngapa, Mas? Yang aduh Jan, iki dijamin awet Mas. Pokoknya top jos, Oh, bisa tahan lama, heeh. isi bisa dicuci maning. Kondomnya kondom koyo ngapa? Pokoknya akeh variasine iki gar tuku murah pokoknya. Karo jenengan ki kaya rega karo batir. Lah jenengan ngecep aku prewe aku duwe pacar ora pan ditawani kondom. Wis lu ngobae kan lunga. Tawa nang jero wong sing wisata kae. Dan tawani kondom, Tawa kondom di pacar ora. Ngawur. dodolan kondom ket ngapa payu-payu. Aduh, nolongsone urip pisan. Dadi tukang prabot, nyapu siwe.
jadi tukang kredit udah nunggak kabeh duit sentek priwe nek kaya ngene beras larang banget alah yuh duit gede piro jajal alah ya enteng duit era cukup tenan Ngapa mas? itu duit amat Cair ge. saya priwe Main lah wong yang wis ngitung duit. Wong malu urung apa-apa. duit piro kuwi jajal Lah kan sing penting akeh sithik disyukuri mas. Kowe mending esuk-esuk oleh duit nyong urung oleh duit mas. iki duit rong sasi di mas ngumpul sakmene Olah wong sasi kepriwe wong mulai saiki korong sasi. Ngawur temen gue mas. Jan aneh gue kadang-kadang dadi wong ora bersyukur banget ya enggak. Ki, ini mas, apik-apikan naten gue mas. apik-apikan ke priwe Ya kepriwe lu jenengan wis oleh duit ngurung ya. Wong ki arep tawa dodolan karo jenengan dodolan apa kondom mas. kondom Iya. kondomnya kayak apa Ini dijamin jenengan mesti seneng mas. Produknya nyongke ora tahu ngisi-sini. Kondom ini luar biasa mas. Bisa tahan lama, oh awet, dan bisa dipakai kembali kalau sudah lama. Menawi kotor bertinggu, bisa dicuci maning mas. Asalkan nganggo banyu panas. Kan bakteri-bakteri karo kotoran kan pada hilang. Harus dicuci, resik, tinggu maning bisa mas. Jamin awet lah pokoknya, melindungi nggone jenengan. nah pas banget kayaknya mas lagi butuh kayaknya mas Nah, kue pas banget nengger kayak gini. mas tak kredit ya pak mas Kredit ke priwe wong nyong be. Pokoknya anu utang kok arep dikredit. Ya rugi mas, nyong untungi ke ora sepiro mas. Dodolan kondom siji nyong untungi 1.500. Arep dikredit ya rugi aduh no. ah lah sih wis lah ora apa-apa lah mas kredit lah Priwe jon. Ya ora Apa? kepenak bocah ki nek dikredit mas. Mending cash. Kayaknya duit jenengan gue tuku anu isih cukup mas. ngene duit piro ki mas Ah tenang bae. Regane karo jenengan kayak rega karo batir mas. Santai bae. Nyono njukute badhe ora akeh sing ning payu kabeh nyong produknya mas. Tapi tak jamin produknya memuaskan mas. kredit bela Ora mas, nek dikredit ya mending ora mas. Masa tuku kondom bae kredit. Ora sida temenan ki. ora lah ngene lu kok Angel temen. Kondom murah bae kredit. Duh, gambarnya apik temen ya. Wih, iya lu ya apik. Ngono kebul-kebulin barang. Gede maning. Kira-kira siapa iki sing gambar? Jan wong aneh bae tawon kondom malah arep dikredit. Tuh, sasaran bukti ya. Ini bocah nom deh. Bisa dihapus lah. Gede temen gue. Ngono ireng-irengnya barang. Ayo kono. Apa kowe Mas? Gambar iki apik iki. Gambar apa ya Mas ya? Oh. Kira-kira Lagi siapa sing gambar kowe? Embu ya. Sama Riko sing gambar gini. Iya no. Wis rasa guyon ngarep apa ki. Tahu apa no? Kowe arep tuku kondom ora? Gunane kondom ku ngapa? Ya nggo nglindungi ben supaya nek ora bocor, ora rusak, ora lecet. Apa perlu? Oh ya perlu banget. Kowe bocah nom ora duwe kondom, ora main temen sih uripe. Jaman pokoke tuku karo nyong murah. Wis ora larang-larang. Karo kowe murah. Tapi regane pira? Wis tenang bae pokoke murah dijamin murah meriah. Kondomnya meneng api. Bervariasi. Warnane apa ora? Ya ana sing warna-warni, ana sing polos,
aman poro tapi Oh, dijamin aman, awet dan tahan lama. Nanti pora ini Kang, apa? yang pirung sunat. Butuh gemblung. Bakul gemblung apa ya? Ora tak pikir ning gambar meneng sih kena tekan sore. Wadon kan kaya gampang kae. Kayaknya iki foto ya. Potong lah mbok kayu siji-siji lah. Biasanya wong wadon geleman tuku. Liwat ngendi ya? Bisa kon ngradek wis ora apa-apa lah. Ben kae. Mbak, Apa ya mas? dewekan gue nang kene kaya kiper gue, Mbak. Mau nanyain alamat? Ngomong apa sih? Dewekan gue nang kene. Iya mau nanyain alamat kan? Kalau temen ngomong karo kamu iki ya. Biasanya urung tau nyong menang kaya iki. Mbak. Apalagi sih mas? Udah dibilangin saya tuh nggak tahu alamat sini. Saya tuh juga di sini cuma main. Ini mau ngomong apa sih malah ngelamar kaya iki? Jangan takon kameraman. Mas, iki mau ngomong apa sih? Nyong ora mudeng jenengan mudeng apa ora? Kameraman ae bae ora mudeng. Kamar mandi tuh sebelah sana mas. Ya Allah, Mbak. Iki nyong garep tawa dodolan, Mbak. Iki mau netonan ngendi sih? Papua Nugini apa Afrika Tengah sih? Jeneng ora mudeng li ngomong lho. Jarang banget yang nemune manusia kaya iki. Ayo dengar gudeg ngomong. Mbak, iki nyong arep tawa dodolan lho, Mbak lho. Ket mau kok angel temen. Iki nyong nganu Mbak, dodolan kondom. Apa? Kondom, Mbak. Mungkin dodolan kondom korep cukup ora ya tersedia nggo anu lho, cawat dan juga, Mbak. Tenang bae pokoknya bervariasi kondomnya. Ulangin lagi. Kondom, Mbak. Oh, masa gimana sih? Saya itu bukan cewek murahan ya, ngapain sih ditawarin kayak gitu? Ngomong apa maning? Ya Allah. Jeneng sangel temen iki dijak ngomong. Yang kan mau dodolan lagi menangis yang bentuknya kayak kiye lah. Dan angel buat gue dijak ngomong sih, Mbak. Buk ngomong sih biasa ngapa sih? Udah sana pergi daripada aku teriakin maling. Ah, maning ya Allah. Sana pergi. Jan. Malah domeng. Ngel. Luang liok belah. Wis Mas, no. Mas. Apa, Mas? Memang takon deh. Ini alamat mereka dungu mana ndi sih, Mas? Alamat Kedungboman. Iya. Oh ya kono Mas, Kedungboman kono. Ngerti po ora aku sekon bungu iki lho, Kedungboman Mas. endi kowe? Kedungboman kulon apa wetan? Wetan kanan, kulon kana. Kulon lah. Ya wis kene jagung disit. Ki katone jenengan barangnya gede temen Mas. Bareng apa, Mas? Oh ya barang kowe seneng kathok kuwi lho Mas. Aja ngomong koyo ngono, Mas. Sarulah. Lah kok priwe sih? Iki nyong arep takon jenengan saka ngendi sih? Ngerti ora, Mas? Aku ki baru kencan wingi seminggu yang lalu. Seminggu yang lalu. Iya, aku kencan sama Bruno. Ngerti po ora jajal Jeruk Putri. Oh Curug Putri kok ana lor ngendi jenenge Silbot kae. Oh iya, aku kok kono mlaku ki. Jan melas temen iki jan. Lah anu kepriye kok bisa-bisane mlaku sih? Lah wong karan motor dijaluk uang, Mas. Karo Loh. pacarku bareng, Jan. Lah kok bisa dijaluk kan kepriwe sih? Ya biasa wong karan aku nunggak. Nunggak ngapane? Ya, Nunggak utang pring nih. apa nunggak kayu sih? Utang ya, Mas. Oh, nunggak utang ya pantesan jenengan ki nek utang ki patute dibayar, Mas. Aja ditunggak-tunggak nek ditunggak ya lara, Mas. Ya karepe aku sih tak bayar, Mas. Wong karena akhiran duit priwe meneh. Oh, yo. Ora apa-apa, Mas, wong karena akhiran duit ya. Imbung duit ya. Dia nyok jane arep tawa barang karo riko kaya nek tane nggon riko kan barang gede. Wis aja ngomong gede-gede, Mas lah. Aku Oh, bukan shit. sombong lah. Jan, malah riko kepriwe? Ki nyong ki arep nawani barang ki spesial wong barang iki jenengan katone gede nek ora dikondom ki. Aja seru-seru, Mas. Lho kok seru kepriwe Barang ora? kaya kono kok diomongan umum sih, Mas. Ya ora apa-apa Mas, lagi dodolanku lho Mas.
Dodolan mbok sing bermerek lho. Gonyo ya bermerek kabeh, Mas. Oh, dijamin awet dan tahan lama. Temenan apa ora, Ding? Ya temenan anti lecet-lecet pokoknya nek kondo minyong. Jajal sih ndelok sih. Kondo mah apa anu ket mau le grusak-grusuk Iya, tem. dolang. Mau dodolan ora payu-payu mbok kok gelem tuku. Milih dhewek nggon mrika ketone kan gede ge. Arep sing kiye apa sing kiye? Limited edition ge. Sing gede HP-ne yo, Mas. Ya HP ne, udah dikirane apa sih? Tak kirane nganuku. Malah wong mesum. Jangan patut. Ya tak kira sih dodolan kondom sing kae, Mas. Ya jebule malah kondom HP prewe sih. Ya pancen kondom HP.